tata-tata Genrata Kendho. Niken Salindri putra dalang. Iya, Pak Gonto Supono trah saka Klaten. Heeh, ngawenggo. Iya, anak buah Karno. Iya. No. Ya, nggih. Ah, dadi Manggala Patih Karno. Iya, tetep gandeng tetep, Bang. Ayo, nggih. Ya. Nduk, Ken. Dalem. Iki sing mirsani jam 2 parandene sik kathah to? Lah nggih, Pak. Aku ki ora ngerti, tak kira wis sing mirsani wis entek mergo suwepi nyenyet renek suarane. Menikmati, Pak. Lah ngene iki golek penonton model penghayat kaya ngene iki angel lho. Lah nggih. Kabeh padha tingkem, kabeh padha nggatekake, kabeh ora ana sing cemuwit merga mengapresiasi pagelaran wayang sing nyatane iki warisane para leluhur. Mila luar biasa, penonton yang berkarakter dan bertata krama ya ning kene iki. Apik tenan. Ketok lek budaya ya, Pak. Budaya, beretika, bertata krama ngono. Masyarakat mriki niku ketingale kok seni nggih, Pak. Kados wong seni sedaya ngoten lho, Pak. Sebabe Berwibawa. wah berwibawa. Oh Nggih. iya. Nggih. Luar biasa. Ora mung ngono jenenge pengaruh kon dhuwur kok kan. Anggere sindene ya berwibawa, ya sing mirsani melu berwibawa. Oh nggih, leres. Nggih, anggere penabuh iki berwibawa. Kabeh do tapa ngono. Ya pengaruh melu khidmat kabeh. Ha ya ngono. Damel kopiah sedaya lho, Pak. Pundi? Duh, bapak-bapake. Oh, nggih, pancen ngoten niku. Sing jenenge kopiah iki ora khusus wong Islam kan. Kuwi pancen ciri khase wong Jawa iki kaya ngono. Bung Karno kaya mending ngangge kopiah kaya ngono kuwi. Ha, ngono kuwi nggih. Nah, ngenteni niken iki. Kirang marem mirsani wonten Desa Simbatan mriki benjang saged nyusul tanggal 15 Agustus wonten ing Manjung Barat Magetan nggih mrika. Monggo. Tebih mboten Pak keng mriki Manjung nggih. Mboten. Oh nggih matur nuwun. Niku napa kalih kula, Pak? Heh? Mboten to? Lah awakmu selo mangkat to lek gelem 150. Ayo. Lho karo bapake dhewe mosok regan-reganan to kan. Lah nggih to, Pak. Wonten. Kaya awakmu ketoke kangen Madangkara ngene. Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek kalih jenengan niku wis mboten, Pak, kula, Pak. Ora lah, sebabe apa? Sebabe. Lah kan nggih kados anake kalih bapake to, Pak. Ah iya, bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir duwe. Pamane ya ditanggap ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ya ora diwe ya dinteni ngono lho, Pak. Lah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya nduk. Sandang
saiki wis kelas 2 SMA, terus Nggih. kelas 3. Rencanane kuliah ning ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula bingung ya, Pak. Urung mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Heh? Psikolog. Psikolog lah sing arep kok urusi psikolog si sapa? Napa? Sing kok urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, Karo psikolog. psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Ayo sami. Ayo. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pada solusi ngoten lho, Pak. Gua berarti padake aku stres lek kowe berarti. Nggih mboten to, Pak. Psikolog. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek, Heeh. maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan, lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku yang anggere lekan jarake sinden dilu ngene dhek menti parute ning dhuwur. Ayo. Nggih jelas to apa mau aku dadi bukaisi nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabnya ki abot. Golek hiburan kur sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Wong wedok ki anggeta meneng ki tapi ki sing dipikir akeh lho, Pak. Lah sepikir akeh Mikir apa? anak, mikir bojo, mikir kebutuhan, mikir semua yang ada di rumah, gorong mikir lagu, gorong mikir apa meneh kaya Bu Kesi niki kudune ning omah malih apa jenenge melok jenengan nyambut gawe. Lah kok dhek melu ya sine ra takjak mergo wedi lek aku disenengi sinden-sinden. Lah kan iku. Bu Kesi sampeyan umur meh 50 ning omah ya ra iso, ora ngerti kelakuanmu ae. Ngono kuwi. Lah emang bener. Ngono kuwi. Sendo intermezzo. Iki salah. Internet. Bapakmu ki gak bener ngapusi. Ibu ki lho karo bapakmu iki bekti. Ibu ki arep ning kampus, blonjo ning pasar, salin cium tangan karo bapakmu. Terus elingo to anggere aku cium tangan mesti sampean kan mengencup keningku to, Pak. Heeh. Ya ngono kuwi wong lanang sing apik karo bojo gemati. Aku areke blonjo ning pasar salim, arep pengajian salim karo sampean terus mbok kecup keningku. Ah, kuwi ora ngerti to kowe kan diingi lak prei sewengi. Nggih. Bu Kesi iki ndelalah bar anu lho ulang tahun pernikahan kuwi lho. Oh nggih, Yang anniversary. ke-16. Oh, tak jak dolan ya Bu Kesi. Wis saiki ning mall. Wis karo aku tak gandeng tangane kae. Kowe tok mesra banget kae. Kenceng lek aku gondeli tangane. Ngoten napa, Pak? Lek ora tak gondeli tangane, dia mending njupuk apa-apa. Itu tidak boleh ya, Pak. Enggak boleh ya, Ken? Seharusnya itu Bu Kesi harus dicolkan jenengan gawani ATM. Hah? Kowe iki kuwalik. ATM-e sak omahe mbok BNI, BCA, BRI, Bank Jateng kabeh sing nggawa kuwi. Aku dompet isine lho, gur 100.000 tok. Nggih, bener niku berarti. Bener piye lah aku enggak bisa berkutik kaya ngono kuwi. Nggih pun to panjenengan mboten butuh napa-napa. Sing butuh kan panggah wong wedok. Loh, nek wong lanang serawung metu njaba ngene ning hik wedangan lah ya perlu. Masa seorang saya pun tadi dibayari kancane kan izin. Mesti aku mbayari to. Oh, kudune jenengan sing bayari. Heeh. Nggih sagagake utang sik to, Pak. Utang aku ki utang. Nggih to, Pak. Mengke benjing disaur. Ketok idemu ra apik belas kaya ngono kuwi. Kuwi kok bakule ning angkringan mriki lho sinden dalang kondang bojone sinden kondang parandene kene utang genah iki sing wedok nglintingi tahu ngono kuwi. Nyekel banyu ra borot ngono kuwi. Oh, nggih berarti benjing-benjing jenengan gawani 150, Bu. Mesti dhek menduk. Nggih, cukup gak cukup kudu kuwi, Bu. Oh, Engko iya. lek soalnya lek kakean mesti digereno-reno. Nah, bener setuju aku, Nduk. Setuju pancen. Nah. Apa, Pak? Dana kenakalan lho, Dana Pak. kenakalan. Oh, piye? Kok iso demuni dana kenakalan iki lho. Nalare iki bisa nakalku ki sepiro? Ya Allah astagfirullahaladzim. Aku ki pol-pole ya ngene penatah ngono ki terus nggek dhuwit penatahnya Mas ki dadekno wayange Werkudara. Ngene tukang mulas wayang ki Mas dadekno. Ngene dhuwit ngono kuwi. Ngono. Kok iso kenakalan ngene penatah ora. Kejaba lek aku ki nakalku ora natah wayang ning natah wong wedok. Lah kuwi nakal. Ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Malah wong lanang lek dilosne, sok-soke malah ternyuh karo wong wedok. Wah, aku nggo dhuwit. Sing gawani bojoku. Lek nganti aku nakal, reno-reno, mindah kaya apa mesakne bojoku. Ya ora mesti. Kuwi lek sing pikirane normal, sing abnormal, Pak. Manggep aku gendeng napa piye? Nggih kan mboten jenengan. Psikolog Lah kan kok, ayo. jenengan kan nyanjangi niki kan nggih dimirengne sedaya para laki-laki to, Pak. Ah. Lek menurut jenengan normal. Lek aku dilosne karo bojoku berarti kan aku kudu menjaga perasaan seorang istri. Ngono. Lek wong liya kan aku mumpung dilosne bojoku
Berarti aku tak ngene mau bojo kurang ngerti ngono to, Pak? Lho, dadi aku kan menjaga perasaan seorang istri Bu Kesi Ya ngono. harus. Lho, lek diimbangi ra apa-apa lek genti Bu Kesi menjaga perasaanku. Lah emang Bu Kesi mboten menjaga perasaan jenengan? Lho, aku yang nek sinden ngelirik ngono dhek kok langsung ayo matane ngono. Ora aku ngadep debok no akhire. Sewengi nyawangi iki lho aku sewengi iki. Ora Nduk, aku kok ora percaya karo omongan bapakmu. Sampeyan ngerti to wingi pas bintang tamu ning Ponorogo, ndalangne Ponorogo bapakmu bintang tamu ning Mbak Silvi Kumalasari. Piye polahe jare? Ibu ya gur mesem guyu jarake Mbak Silvi. Saya lek nek Mbak Elisa, ibaratnya Mbak Elisa rek tak lamarke lho. Tenan lho, aku ikhlas lho, Pak. Ketok ikhlas tak omong ikhlas. Nek asine kene murup kuwi kene iki. Beh, Kalungan kulkas kuwi dhek. kurang percaya foto sampean karo aku. Api-apike wong wedoke delok Raden Janaka. Wah, Bojone pira? sakopi. Dewi Para Sembodra. Heeh. Kuwi digarwa duwe bojo apa jenenge? Janaka kuwi duwe bojo akeh. Sembodra ki gur mesem guyu, malah ngerabekne bojone kuwi mau. Sri Kandi dilamarke, Larasati dilamarke kanggo Raden Janaka. Ibumu ki ya jiwane kaya Dewi Para Sembodra, Nduk. Berarti jenengan lila lek Wes bapak iki. ikhlas aku malah penak enek sing ngewangi aku kekeselen, Nduk. Lah aku ora gelem mesti ora ikhlas kok, Nduk. Wong sing ditawane Bu Kesi jenis ki lho, banci-banci ngono kuwi lho. Lah aku piye masa anggar. Ayo ngono. Ayo. Ngono jenenge puwa-puwa wong jatahe Larsa ora mapek. Ayo. Tekan ndi kan iki mau kan? Ayo kan. Ya iku. Ya iku bagian Nino nino. wong melek sabarana rimo Ya bacutna langgam ngenteni karya besar Swargi Pak D Mantep Sudarsono. Tamra benten kalian Mbah Sarni, Pak D Mantep mugi-mugi ya pinaringan mulya wonten ing kasuwargan. Nduk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madene mayat janji matan sah semempan jroning kalbu
Lestari saged Mbah Wir. Saged Saged. nggih, nggih. Niki karo menyelam minum air minangkani pamundhute Mbah No Kulit. Nah, nggih. Mangke sing saking keluarga Kediri jangan lupa setelah ini. Oke, siap. Nggih. Ya, Nduk. Kledang kae Lestari guyub rukun berkah barokah kagem keluarga Ibu Yasmi.
joget ya jas kaya ngono delalah pengendange iki ya pengendang Jayapenge Mas Sudah Putut. setel, Pak. Mas Putut Agusino. Ayo. Apik. Kok setel karo Mas Noval? Hah? Kok wis setel karo Mas Noval? Iya, Arang-arang sudah setel. betul. Wis kulino ngono ya. Iya. Wis chemistry. Ya tidak juga. Oh, tidak. Enggak mau jadi istri. Enggak mau. Oh, enggak mau. Betul. Ojo. Nggih, ojo. Ya kamu wis eman-eman kowe kudu hati-hati, kudu pilih-pilih tenan Ken. Aku meling. Mas Noval sama saya itu kados kakak beradik. Oh, kakak beradik. Iya. Yes monggo lek ngono kuwi monggo ning kudu ngerti karo batas-batas. Ambak kuwi cah meneng. Wo, brindis kuwi. Nah ya. Oh, ngritis, Pak. Nggih, sik istirahat sik, wah keringat mundur. Ya. Sik engko bar kuwi nembang neh. Saking keluarga besar Kediri. Assalamualaikum Pak Cahyo dan Bu Kesi. Nggih. Kula nyuwun podang kuning sesideman kalian lungiting asmara dari Ibu Yamini. Nggih. Mau sore wis jagongan wis foto-foto karo keluarga Kediri ae dhewe. Ya, matur nuwun. Tresnani karo piyai kene. Aduh, Bu Kesi, aduh Pak Dalang. Biasane ningali teng YouTube sakniki saged panggil langsung. Ya ampun. Mugi-mugi jenengan saged nanggap nggih, Bu. Delok mawon. Delok mawon nggih. Mbak Tri Hastuti Renawati kalian Mbak Dian Munasiroh. Iya. Saurunge kandungane semakin membesar iki ayo tanjake dhisik iki. Nggih jan. Wis awake dhewe iki bejo jan duwe Mbak Dian Munasiroh iki anggene dari pimpinan sinden iki temenanan. Tegas terus ya argumennya ya pinter, semua mempunyai dasar-dasar yang kuat. Ayo. Wis lagi merintis iki merumuskan undang-undang sinden. Ayo. Tenang. Ya berdiri yo. Oh, kaya ngono kuwi. Iki pirang sasian pisan? 5 ketok Pak. 5. Bukan sindemben nganti 8 sasi ning kandutan isih nyinden. Akhirnya bareng krungu gamelan meneh anakku brojol urung. Obah polah karepe ya melu joget ngono kuwi. Kocapo bareng lahir kae sing gelar kae, angger nangis wek disetelne gamelan, cep klakep meneng langsung ngono kuwi. Ngono dadi angger gamelane muni dhek meneng. Iya, ning ngene akeh kancane. Ceplakep gamelan meneng terus tabuhe dekek turu ya akeh tunggale ngono kuwi. Ya ora kok ya. Kene iki piyayi kuwi tanggung jawab kabeh kok ya. Nggih. Milih ndi? Kodang kuning apa sing ndi lek sideman kan wis mau. Apa lungiting asmara? Lungiting asmara. Oh nggih. Aja nganti kodang kuning lek kodang kuning papale dadi temenggung engko. Ayo nggih. Menggung bayan. Patih. Nggih, lungiting asmara. Coba kaya apa? Nggih, diaturake. Monggo, yuk dados, ya yuk. Ayo! Monggo Bu Yamini keluarga Kediri. Insyaallah pinanggih 1 November wonten ing halaman DPRD Kabupaten Kediri. Ngayu, rela
Luar biasa, elok tenan ayo. Mbak Tuti iki bareng prei rong bengi parandine malah irunge dimbangirke meneh. Ayo. Dioperasi. Ora ketata pamben. Turu tu ibu. Ayo. Ayo aku tatap amben irungku. Karma kuwi. Sakit banget. Ning aja ngene Mbak Tuti ambak piyayine iki kaya ngono ya. Nek putra-putrane dadi kabeh lho kuwi. Ya heeh, apik-apik sekolah jos kabeh. Ya pinter-pinter. Apa kuwi jenenge juara-juara. Kumlot. Ayo. Ae monggo sing mbok ya yayakan kaya ngono. Ayo. Anake do dadi kok iso ngono ya. Ha iya kuwi mbok menawa prihatine bapak oleh, bapake prihatin le. Ayo ngono terima kasih nggih. Ugi matur nuwun dumateng Mas Adit. Salah satu anggota Caksi Lover ingkang lenggah wonten ing Nguntara Nadi wau ngampiraken kula kalian Bu Kesi. Ah, jangan dimasake gandeng panjenengane kulino. Apa kuwi online babakan kuliner. Terus akhirnya aku dimasake apa mau jenenge tepo apa Bu? Lodah, tepo lodah. Ciri khas mriki wah luar biasa. Matur nuwun Mas Adit. Karo muridku iki semester 5 ya nusul. Ya kuwi dulure Mas Adit. Ya Mas Dimas. Matur nuwun Mas. Wis jupun sing apik Mas. Sing elek aja dijupul lek ndelok wayangan ngene iki. Ayo. Ning ketoke bengi rene sing apik kowe. Mesti aneh ngono jenenge petingane. Yo keneh kan. Yo kaya apa. Kowe arep milih ndi? Arep milih ayang-ayang apa arep milih Wijaya Kusuma? Ah, Kusuma Wijaya to, Pak? Ayo diwalik cara Inggris diwalik. Jane ada sing luwih baru lagi lho, Pak. Apa neh ya ampun, kuwi sik lagi aku apal kok wis ganti neh lho ngono aku. Kawitaning Sinawang. Hah? Kawitaning Sinawang. Oh alah kuwi tuh sing lagi in saiki iki to. Iya. Kawitane kuwi to. Ini lebih bagus ini, Pak. Sing piye kuwi? Sik. Kawitan sinawange pasoryan. Mungkin jenengan mirengne to, Pak. Nah, terus. Tansah kinambar ing samune awang katon endah solas lakane karangrang wretu bawane. Oh ya apik. Mbak Wir aman Mbak Wir? Ya, aman. Semua kru Madangkara ini sudah klop, Pak. Iya. Oh sing ramane pancen aku biasane. Ayo. Aku sirku ya mau kuwi anu ora siir, kok metu siir ya. Ayo. Cul ngono lho ki opo ki mau. Ayo gedeng aku ngangger yane metu karepe dhewe. Ayo. Sirku ning catetanmu apa ta sirku? Bang Wetan. Lah iya aku wis tak waca urutane apa Bang Wetan. Lah kok macul tanpa waton ngono. Tujar yang guyu hahaha. Apa-apa yang tahu kita sendiri ya. Ya kan coba kayak apa? Nggih. Ayo bojone lek anti dendeng tak terus kayak ting tong ting. Ayo bojone dilene kancane sabar. Nggih. Kawitane Sinawang coba kaya apa jan lagu anyar terus. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimasada boleh. Oke. Nggih, masyaallah. Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh iya wis. Awang kuno ta berarti. Monggo kowe lagi hit biyen ta. Aku ngene lagi seneng. Ah, Berarti gampang carry ngene lho. ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho terus. Mau gweting mesti carry kok. Ayo. Endinge yo manggah wong wedok ae. Lah iya ta. Piye ta? Bapakmu iki piye? Kucluk. Ayo. Yo, kawitane coba kaya wong. Nggih.
jroning biasa ngitung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungahne angenan Ayo Dek, ayo. lintangi ngetawang kadya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagawa musik. Dokang mas tan kandhatku ngalem bono batin jroning biasa gitu tresno yen sinawang kebiaring katresnan bisa anut bungahne angenan lintangi ngetawang kadya netramu padange bulan gambarane esemu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagawa Madang Karang Asoy Duni mas tanah kandhatku ngalem bono batin jroning biasa ngitung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungahne angenan lintangi ngetawang kadya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagawa kaya ngene yen mandang lara asmara jroning kala marambar arom puspita dahan rasaku sesanding marang sliramu yahayu memati kalbuku Wah, entake gong lu ki mau. ya Ah, elok tenan ya kawit berarti iki. Ayo. jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini Pak Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lek rong ping 10 ngono ya ora ngerti ayu apa ora ngerti ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen Pakmu wis ciri khase ngono. Ngene nggih hiburan asine ngene. Ya mek nang kene tak aku omong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa awak. Iya. Sendika dawuh ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi ngantian.
Upamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning isi Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter, lah ngono kowe kuliah ning isi Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayarono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten, Pak? Hah? Huak napa mboten? Kuat apane? Huak. Huak apa ya? Ngapusi napa mboten? Kok iso ngapusi, Wah, kuwi dosen pedalangan lho. Loh, mengke lek delala sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku omong kaprodi nggo. Kayak iki kan urusane karo aku. Ngono kuwi. Akhirnya ruang dhewe tingkat AC, ngono kuwi. Kamar mandi dalam, mandine di luar ning ngono. Ngono kuwi. Tenan kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, niki Salendri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek kowe belajar dalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelokne YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silakne dhisik kuwi kudu. Belajar sila maksudnya. Karek sila to, Pak? Angel lho ngono kuwi. Lara kulino iso geblak. Mila to, Pak? Wah, masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lha sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ngono kuwi. Jajan jenengan nganu, Pak? Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, aku gaweanku. Ya ngono kuwi. Oh. Lha ngene anggere mak tes iki lak arahe lak rono to. Nggih. Mesti ana semak tus. Napa niku? Prepet. Terus. Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ngono. Ajar ndalang kudu iso dikompliti mergo awakmu cah cerdas. Napa sakniki Pak jenengan lanu belajari dalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai dalang jenengan Rene. warai dalang. Rene. Ayo, kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok, aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Kene. Aku iki karo awakmu ya apa to sing ora. Mbok kowe ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nggih. Nek jogone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene. War milih ngangge mic iki apa mic kowe? Mik niki. Mic kowe. Lah jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Buka sih aku pengen ngono kuwi piye carane. Ayo dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajal ngeprak tok car iso ora dijal pengen roh aku. Dan niki ndamel jarit lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang nikel wayange bapak tok wis to. Lah nggih jenengan larai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa pertelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Tigaan mawon. Pertigaan iki sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, oke. Ngene. niki perang napa mboten? Loh, njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang ini penting perapatan sik pertama. Ya, iki jenenge plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya, sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, Nggih. nyawang iso dhuwur, nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhirnya terus iki saya sedak to. Gilane Pak mosok buta karo kuwi, Pak. Heh. Wis Arep perang. Arep Lah perang. terus mosok ya ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan. Iki kok arahe lak iki malah diperlambat to. Lek cepete kan akhirnya ngene lho, blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba bener resiko. Nah, iki njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijab ning jero, blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kenasine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi. Ya, teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah mek ngono tok kecil to, Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Heeh. Nggih lek wis dijabne berarti jero. Nggih. Ket, Pak. Ayo, bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih, Pak. Ah, ya. Lunas nggih. Apa hubungane kuwi? Lah nyepakne kula to niki. Ya, nyepakne kowe. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae sik. Oh, nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik lho, maplek iki. Bab iki munggahan lho. Sing iki dipas ning ngene iki. Set. Nah, iki pastian iki lemah to iki. Lah ngene iki jenenge mabur, ya. Oh, mabur. Niki Nah, kudu nemplek lemah. Ah, nemplek lemah plek ngene iki ya. Ngono to, Nggih. paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Ah, heeh. Berarti ngene. Iki Ah. iki ceritane sawang-sawangan sik Ah. arep gelut. Heeh. Ani pira wae?
Wani 100. Ya. Lha iki arep perang kok ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani piro wani 100 ora. Agak gelak limpamu ngono lho. Oke, pami jenengan sing ngomong, Pak. Maju para ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa untal dadak ning Malang barang? Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kaken gunem sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Urung, keder sik. Kowe kesusu seneng langsung ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalendere lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba neh. Teplek. Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Ha. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalang koclek kok piye lah. Abimanyu enggak ketawa. Nggih, digigit. Gulune digigit. Ayo, Pak. Walik. Nah, kipakne karo Abimanyu, kipakne jedet. Nyapok ngene lho, nyipakne ngene lho. Angel men to. Kipakne ngene lho. Cekele bapak tak niku sik. Halo. Mau wis to, bar plak to. Ki kan dijapak gulune. Nggih. To. Abang to akhire dijapak gulune. Nggih. Iya. Kawak buta iki lho. Lah lek ngipakne ngene. Der ambruk, Dek. Plek jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi, lho temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Plek pas gulu, gandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Santai. Oh iya. Tangi. Bisa tangi to? Nggih, Ya, saged. tangekno wis to? Sampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero. Dek Abimanyu Malik. Set. Ning kene iki arep nubruk jero. Teplek ngono to. Iki dicekel ndase. Nggih. Tau nyekel ndas to? Nggih, ate. Nyekel ndase. Ndase Geduk pitik. ning jebar. Jeder pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Geduk nih to, jeder, Jeder. plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye bapak ning ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Sae iki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ayo. Ngobrol ngeten, Pak. Ah, Ngeten riyen apa ngeten? belajar ngono sik ora apa-apa. Arahe. Ngeten. Wut. Andas sing Ora apa-apa remun wayange bapak ora apa-apa wis. apik, Pak. Apik to? Bar iki lek saged kula. Oh, iya. Pesan khas. Male, pesan Pak, khas, male, ya. Pak. Oh. Wah. Sing adoh tekan dalan kono lho kan ya. Mboten napa-napa? Ora apa-apa. Nggih. Saya, Bebas, Pak. Niki piye, Pak? Ana kok to, iya. Nggih. Nah, Pun. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Mancep iki. Tepuk tangan yo, mancep iki. Wah, elok. Mat banget iki bisa mancep iki. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. Oh, Jan. Masalah. Kuwi ora kuwi ngali yo lek niki ngadeg wah. Ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Tatap lampu. Mesti ngene iki nggih nggih mempengaruhi sampean mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, Sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Nyapa tekan anu kuwi, rusuh bareng nyapa. Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, sulit to. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Radi silit. Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti ning pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik ae. Iki wayang tampil. Teplek ki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki ambekan sik. Nah, ambekan ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Heeh ngono kuwi. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, nggih, siap. Lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, ning bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Endi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Set plek der, set plek der,
set plek der. Wong ora sorak ning kono mesti. Yoga-yoga langsung. Ning ngene iki akhire randangane ngene. Ngono kuwi kan. Terus ajari ya dolan ning Jaten. Nggih, Pak. Ngono kuwi, nggih. Lah, Tertarik. iki aku gandeng kowe ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi HP ku mau. Ngajarin jenengan TikTokan. Napa? Ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan piyayi iki. Wih. Napa? Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah, Request. sini jenengan piyambak wis jenengan. Sumpah utuh, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Nah iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi to niku. Heeh. Ya pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembange sithik kok kan mau. Ya. Asine Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Ya boten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, Kitir Sumilir napa ayang-ayang? Kitir mawon. Kula manut Ibu, Pak. Ayo, nggih. Siap. Nggih. Kula saged tok niki tangane kalih. Mikmu yo ngono kuwi terus arep. Nggih boten, Pak. Ayo. Anget susu. Ayo mesake. Aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Mangga diaturake karyane Pak Geduk Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Kitir Sumilir. Yuk, dados. Yo.
Ayo gumun karo awakmu lho. Yang apa toh, Pak? Biasane iki bintang tamu lek apa kuwi wis hit ngono iki, Pak, saya sudah 5 kali loh, Pak. Jangan ditambah lagi loh, Pak. Hitung nembange wong piro. Sampeyan iso losno karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu, Pak, kalau di lainnya. Oh. Sekali jenengan. Walah, kene tawa terus. Napa melih, Pak? Napa melih, Pak? Oh, iya. Loh, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengki lek tuan rumahnya dereng puas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Oh, Bukan tepuk tangan kita ya, itu ya. menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat ketawal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki mengko hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu bisa. Mila Pak. Oh, karo Mboten rasa-rasan kerasa barang Pak. mau lho, ayo. Sing akeh ora tau dihitung alah kan nganti jam 3 lho kan. Sakniki pun jam 3 Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho Pak. Kula iki jan lek nderek jenengan iku ben mboten krasa